Ini dia percakapan antara Putu. Putu ne iki. Kae mbae, mbae ne sor mbae. Di putune. Putune rada medadok iki. Oh, merenges temung. Mbae kerja koyo ngono lho ora diwangi, delok medadok tenan lah. Lho malah sip jere. Oh, wedi aku. Ingat iki kok. Ya tak kusam ning wae. Lho, nyalas pisan wis didemak, demok tangane. Keren jingklong e lah. Wedi lek ra payu jere. Lek rambah ayo. Tuh sakti guys, orang sakti. Orang sakti, orang terdas bacok. Orang terdas bacok.